sih Pak. Tak terima bola plek kayak ini ya, Dada. Iya Pak, aslinya juga kenal kalau suwi. Iya. Mau jenengan celak ya Anwar Jahit ya? Oke. Ustaz Anwar Jahit. Sakit kanal ini kan? Iya. Apa ya Pak, kenal gue? Dada, yuk kulatan lho. Anwar Jahit. Kenal lu kok bisa Anwar Jahit. Anwar Jahit, Anwar Jahit. Ya itu serat-serat kersane pun dipun warna Somat. Oke, niki kula sing nyambak riyen. Iya ndak Somat. Jenengan niku nggih. Riyen din. Mungkin dianggap kula niku nate diarani tunone to jare. Cak Yudo lho, menyek sak nemene. Oke, nggih. Sampai kelas, Pak. Tenan ngerti ta napa piye? Mbek mana? Kon sanu datang butuh ni kanca mripat. Sak iki butuh sanggih kanca mripat. Sehat, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang terhormat Ibu Raja Siti Muawana, saking Dukuhan Ringinrejo Cendono, Kecamatan Kandar. Merasakan lagu-laguan. Kau bisa nanti. Tak potong saja. Nah, kleru ini lho Pak. Loh, kleru apa? Bapak terima kasih. Assalamualaikum. Lagi mboten lho. Loh, lah kula ki apa? Assalamualaikum. Wah. Sopan. Lancat berarti Pak terima. Oh, usul iki jenenge ora maca. Iki Mas. Iki. Ah, iki lenten Assalamualaikum WRBB. Warahmatullahi wabarakatuh ya WRBB. Iya, ya padha. Niku Bu. Niku Bu. Oh, cak gua lagi stres. Tulisannya stres. Supirah. Buat. Saking desa Kroncong penjual gula legi. Mau minta gendeng. Gendeng. Orang gulu lo. Capek. Gunung. Plus jenggleng. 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 Keluar kan bapak maman bos telo. Harus. Harus dilayani minta tolong. Satu cape gunung, dua berajakan Banyuwangi. Sing berajakan ini pun telas. Lah kok iso? Sing ijek berajakan. Iki berajakan. Terima, terima. Kasih. Ini uangnya dibawa Pak Trimo. Ngerti, Pak? Nggih, Pak. Ngono to. Lho, nggih. Iya ta kula serahne Cak Somat. Lek Cak Yudo teko, lek ora karo Bukaji engko paringa Cak Yudo. Ning tak kurangi 800. Lah tanggapane kur 500 kok dipotong 800 lek tekor. Lah apa sampean ro? Mungkin tak petunge kalih kula mboten kalih njenengan. Napa nggih? Jenengan niku manjing kalih kula. Berarti baru niki sing kuasa kula. Lah aku sing telepon sapa? Lampah. Biar kok iki. Lah kula petunge kalih masas. Nek tanggal 15 Juni ora iso. Isone tanggal pinten? 23. Lah basa kula kula pedet-pedet. Isone tanggal pinten? Isone. Pak tanggal pinten mboten isone tanggal pira? Lah muni pinten kok sopan ten lho. Pelawan kok disopani. Syukur kowe, kabok kowe. Sampai iki kowe karo Pak Trimo. Nggih, sabar. Ya. Dipinangkani niku pamundutan. Nggih, ya penyanyi sak menake ngesane sumuk kabeh lho. Lumiting asmara. Sumuk piro iki kadhumen karo. Sing pundi niki sing kang ngatri? Sing nyemangati panjenengan sinten? Apa diurutne, diurutne. Dikenale sik to, Mas, dikenale. Mikir ndok diane ndok. Cara sampean sak meleka iki milih sing ndi, Mas? Aku ta. Yo milih sing iki. Allah opo? Iki. Allah. Lah wis kurang-kurang iki. Kurang. Aku wis wis sing ndi? Iki. Iku bot pokoke bot. Lah kok milih iki nyapas, Mas? Lah kayak petet-petet. Oh, iki. Ah, iki lho, Pak. Kalau kenalan ke lo? Orang butuh reno lo kaya. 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 Mbak Sinten kan semane? Sini dipotepangakan mani pulau Eva. Eva saking? Saking Dulur Jogoro. Terus di sekolah mbak? Asik. Kelas pinter? Kelas 3. SMP nopo? SMP. Kelas 2 SMP wis pinter nyindir. Anak kelas 5 SD kok meteng. Lagi apa kok? Cilik wis iso meteng. Kok apik ya Pak, rasane bangga to.
sing meteng kok bagae lho. Lah nek wong duwe bojo meteng kuwi rung dibujuk meteng bagae ta aku. Pak Kocrok, Pak Kocrok jenenge Sulapan. Sulapan iki kok iso kon sinause. Anu belajar nyicip sampe bangun, Dok. Derekne dalan sinten? Mas, kata-kata yang dari Mas Trimo ini nge. Mas Sarum lho. Apa? Mbak Cikorok ini jalannya kok. Jalannya ini sangat tengah tua. Lali Pak Lali. Tapi men, jalannya ini setengah tua. Oke, mantap. Setengah gedal, setengah ketan. Setengah lu sindena yang setengah walau setengah hidat. Wah, kok kata saya tegas? Lo orang tegas dia ngoti. Jamu sing paling ampuh, Jayaguna kalah. Jayaguna kalah? Kalah. Kulo niki betul jamu nak jalan kerso. Jamu apa? Madu. Madu apa? Madu kiku. Kuku Bima kalah. Kuku Bima kalah? Eta Jos kalah. Bapak Rijal kalah. Kalah. Dan jamu ini apa pak? Wanita baru yang muda. Lho senyum api wanita baru yang muda orang aku karepe ngerti apa? Mbah Trimo ini nak anu uripe ya nanya sing muda-muda nah semuanya pancet cocok nanti begini urep mau cedak ini ya isi kaya, lerek Mbak Santi nih. Nggih, Pak Sido. Roh aku jenenge Santi. Jenengan kok pirsa? Ya iya, kalunge tulisane Santi ya. Lho, masa nek kalunge ta sih? Saking pundi Mbak sampean? Nggih, menika kula ngijil saking Golden Ibu. Tak kira saka beli. Dar modal. Maksudnya ini ngalamate lho. Oh, alamat. Alamat kula ngadi luwe mana? Ngadi luwe macem-macem lho jar. Piye Mas? Iki nganggo apa ki kondi, dikai kembang, dikai bros. Iki jane sirah apa kijing gak Pak? Iki variasi maksudnya. Iki api Mas, urung tak gawa sak pote lho iki malah. Nggo sak pote malah gulune ceklek malah. Sesek sekolah. Alhamdulillah menika kula sampun lulus. Sampun lulus nggih. Alhamdulillah berarti wis wayahe. Wayahe. Nalkan iki cinta suci wis sebagai sapa iki? Cinta suci sebagai sapa? Rangga. Rangga apa? Rangga. Setunggal lereng. Gare, Mbak Sinta. Ya no Mas Gadot ya. Sinten? Silep godhong ganyong. Irunge ndelep bathuke nono. Yo hebat. Iku jan cocok lek. Nek iso mudan-mudanan aman lho iki. Amane lambe ora teles, irung ora teles. Wis enek tirase kan dadi ngono kok tenan. Masa gak enak? Nggih. Asmane Mbak Sinten? Jadi kula mriki kula anu nitih bis. Dalemnya nganu nih kau, mereka kali ibu bapak waduh saya, betul nama jadi dipun kepangaken nami kula Devi Kartikasari. Devi Kartikasari. Nah, Devi Kartikasari ganti jeneng kaya bis. Ya ganti sapa? Ganti paling gak suminem ngono kan gampang to. Minem ngono ae. Alamat Cengkareng. Cengkareng. Cengkareng kan Jakarta. Cengkareng Moto. Cengkareng masih sekolah. Alhamdulillah masih. Masih. Lagi berapa? Dua. Wah, SD. Dini saat mulai kelas telur lah ngomplok dulu nih. Mau kel aja. Ini saat kelas berapa? Tiga. SMP. SMA mas. Sita. Mayaku. Lupa nih yang mayas sama dengan lo. Profesor namanya siapa? Strong. Waduh, kleru Pak. Namanya siapa? Aku bahasa Isyarat toh. Ini ngono iki. Nang ku anak toh.
Bambar. Isi den kuntang iki. Piye? Bambar. Tak komen. Weruh nggih. Niku mengkelek sing nangkuti tak hidul langsung paras. Paras. Weruh habar iki sing duwe sapa? Sinten? Pacare Pak Trimo. Nah, pun jenang. Oh. Mengkelek sing nangkuti tak hidul niku mungkin diberek. Paras sakal. Nek sing iki ya, iki wates kene iki sing nekoki aku lah. Sing loro iki cukup kowe. Lah. Santene kadah iki. Apa kowe santene akeh lho, Mbambar. Halo Mas Yuda. Pripun kabare? Sehat. Minalaidin wal faidin. Nuwun pangapunten lahir batin. Nggih sami-sami. Sehat nggih? Sehat. Alhamdulillah. Kula raja salaman. Napa gak salaman kulo? Kono kulo. Sakjane tegalipun kesane kademen kesane. Nek dandan gak awur kancane wingi ketara dulungane menceng gitu. Lampunya mati. Gak sinten? Iji langsung ngelawat di bantepangan tangan Mikula lulu. Lulu? Iji. Saking bunyi mbak lulu? Saking bedali. Bedali, tombolnya tak jokok. Ayo, sudah punya pacar mbak beli. Beres. Sampai gak terlihat ini ya pak? Apa tau bunyi biaya kumpul ya? Kata-katanya? Sarwo. Ya bos. Sarwo. Ya. Ini kantornya kan baru pak? Sapa? Sini-sini sapa tak? Sapa? Aku tak kok sampean kok. Lah iya Sarwo karo sing siji sapa Pak? Sapa? Sing sapa? Jenenge tak kok loro. Jenenge sapa? Ora ero. Aku tak kok sampean kancane Jarwo ku jenenge sapa? Lah iya Jarwo karo sapa? Lah sing ora ya sapa? Angel iki jenenge iki lho kancane jenenge sapa? Karo. Halo, karo itu Adi itu dibilangnya kok ya. Yang sabar ya bos. Mita, terima kasih ini betul. Hei Jarwo, kalau ente mau nolong orang, itu kudu yang ikhlas. Minum yang ada gambar badannya. Sap kaki 6. Ya itu kuluru ya pak. Ya betul. Sikai. Ini mbak siapa? Titik. Hah? Titik. Wah, mulai sih gampang ini. Titik. Alis. Titik. Jenengnya terkini doang. Titik. Wah, titik. Titik, wetan alaman siapa? Saking budi. Sampai apa? Kulung saking wates. Wates di? Wates, tepat gitu. Kita tegang. Orang tegang. Kenapa masak jenang budi itu? Kalau sih mau mordir. Kasih sekolah sampe ya? Kasih. Lah pinten? Mau paut. Paut kan metu ae. Pokoke aku lulus wah ra sedeng metu kok. Sak mulo gedhe nek paut iki bocah iki semego artine iki wong iki anu ngono lho cepet gedhi longgar. Umure cek cilik kok lha gek 2 tahun setengah ya umurmu. Lho kira mongkon mu. Kira? Kok tak setahun. Itu setahun belakangan kira nyinjen lho. Tahun kurang kene santai kene kok dadak nggih matur nuwun nggih setunggalipun iki adik-adik kalau biasa ayo pegang mic-nya ayo mbaknya dari mana ini yang satu ini kok mbak kok adik dari mana sih adik dari mana ini yang satu ini ayo ngaku aja yo adik tertawa pakai pepes enggak tadi ya lah yang ngerti ini adik dari mana? Paring Asma siapa? Paring Asma namanya oh ya namanya siapa? Nami itu Hari Sudirman Yopura Cicili lucu-lucunya iya asalnya dari mana? Saking Bedali oh Bedali sudah punya omongan? Belum belum ayo kita ayo di aru ayo ya terima kasih yang satunya
MTS ini mendiri. MTS guru banget. Karanganku. Kita MTS mas guru. Siapa ini? Kenapa ya? Ala lucunya. Ah, asli sini. Oh iya. Napa sakit gigi? Enggak. Oh, mungkin sakit dan tadi paksa ya. Besok izin dah sama masuk, oke? Nanti berdua nyanyi ya. Nanti berdua nyanyi bareng. Ya. Lagunya Cendol Dawet to. Masuk Cendol Dawet. Wis gak dawet bas karek cendole tok nek kuwi. Kan cendole gak mutar mater saya. Menika iki wonten pambutan. Lungite asmara. Sah. Napa iki? Sadul langit mendung buta ngawi. Nah, diaturke. Iki sinten Pak? Pak Trimo. Saking ibu aja sinten awan. Mboten sing nyanyi sinten. Lha nggih cuma gak ada panjenengan. Sampe tak gak lungite asmara. Ada. Nggih. Ada nggih. Nyuwun pangapunten Cak Yudo. Nggih. Niki sik esih kula ngoten tasih dajal. Nggih, Pak Trimo. Nggih. Lah niki ten gluwer mawon pun ping pinten serat-serat niki. Diwaos mungkin. Nggih. Tetaipun niki mawas kula apa jenengan? Dah kula to tenggo. Oh, manemat mung niki enten isine kok. Kula pendete riyen mungkin jenengan tau. Wah, kena refaksi. Wah, termasuk dalam LCT berarti. Napa niku? Lecet. Cak Yudo. Lah, lecet to kula gak golek sing maneng ya engko lek jenengan. Duh, ini kok kuliah, ngambil S2 nih kok. Duh, saya mau cak itu. Dalam? Menikah di pun bawah, ini kalau paling ini jenengan. Oke. Okay. Nitik jenengan saking kita, hari kita meriki kok. Mungkin betul dicawas sih, betul sekecoh. Oke. Bah Gareng. Itu loh, Bah Gareng. Bah Gareng? Iya, tulisannya Bah Gareng. Mungkin Bah Gareng. Nyuwun gendeng gubeng asmoro, saking kulo Bah Doyok. Kagem kelompok tani keroncong iki Gubeng Asmara Pak Trimo. Nggih. Cak Ido. Dalem Pak Gubeng Asmara kang jendhing gawa batok. Artinya njaluk gendhing ning nyatane ya mulai rokok, orang mulai rokok ya isin. Nggih, nggih, nggih. Oke napa ya kripik gedang kripik telo artinya timbang golek aluk balen. Kripik gedang kripik telo sisane cang baton e rata. Lah niku lho, kok ngono kok iso. Apa niki? Sing endi niki? Iki apa lungi tengah Asmara? Apa Gubeng Asmara? Lungi tengah Asmara. Lungi tengah Asmara. Oke, oke. Gaya musik ya. Nggih, pinter. Tapi sini nanti ya di lain ya. Mau coba nunggu nak pipis malah. Mboten, mboten. Mantap. Cahyu dong. Oke. Menikah yang juga di Buaja Siti mau awan akhir lah. Oke. Kalih niki kula setunggal penjenengan setunggal. Matur nuwun. Apa pokoknya kalih. Anu sampai dalangnya kula dagelane. Berarti ya, pas. Pas. Bintin kita mau tenjok ya dong. Sampai yang tiga nebu kula simpetan nebu. Oke. Oke. Kacak. Loh, lu mau no kacau-kacau. Rokok dulu bro. Sampai yang suka kula setunggal. Aku. Monggo. Nggak kurutin. Sopo? Lah aku ora katon jatah kuwi. Lho. Sampeyan yo meri. Lah iki negara Kediri. Nggih to. Kok kebangeten ya. Lho, lah apa kok sok. Mah ta, mah ta kowe. Eh, gelem godhong dima marane terus. Lah terus kudu matur suwun karo Bukadi sing kuwasa sing balen. Oh, nggih matur nuwun. Nuwun sewu panjenengan kok kendel daleme Ibu Haja Siti Amanah. Nggih. Piyajine wis pirsa. Nggih to. Sing ndi? Dene, pembudi kersane wis pirsa kowe. Lah dijajal piye sing ndi? Sing ndi? Kok, nggih, matur nuwun pedian sampean. Wah, aku ngono-ngono ki perbumimu lho, Pak. Lah nyapa? Wah, jeneng apa kok metu?
Apa ae? Iwak gedhe sak bantal-bantal, Pak. Iwak apa kok gedhe sak bantal? Wah, sak piring ku tak kira ndas wedhus. Berarti bae. Iwak kok. Iwak kuwi. Jenenge daging metu. Heh, ora serica-rica metu. Metu. Ora cacah metu. Metu. Kangkung metu. Sayange siji. Apa? Rene segane. Segane ning mejejer. Alhamdulillah kakek. Matur nuwun Bu Kaji. Matur nuwun. Iki napa mleh Pak Trima? Iki desenten. Nggih. Langit bener taos Cak Yuda. Langit pendhok kutho ngawi nggih. Nggih. Iki sing sing ngaturke. Kowe sendok kowe. Langit pendhok ta? Nggih. Urut ngae Mas Komet. Nggih nggih. Langsung badan iki niki niki urut. Nggih. Terus yang terakhir luru itu kenyanyi cendol jalan. Nah, gitu, cok. Langit mendung kutu ngewi. Ini lah ya. Mawur. Setelah itu, cok. Dalam. Menempuh hidup banyak. Mantan nanya sakti. Loh, sampai ngerah diundangin, no? Botak. Becek ini gimana sampai ya? Nah, rung becek itu pas sampai ya. Modal. Woi, yuk. Sama, mantan nanya. Boleh, mas. Berhoye. Mampu pura, mas. Mampu pura, mas. Mambu jan. Mambu apa? Mambu sangit. Makin nanya roh mambu sangit dulu kowe. Oh makin nanya di jam ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya mas ge. Selamat menempuh itu baru. Tiba-tiba itu. Kenapa laku mas sakit? Laku. Laku gak ya? Iya mas. Oh iya. Tunggu. Iya mas. Jabi mas. Jabi mir mas. Jabi apa? Lumpen aja lah. Nanyar lakune beda. Oh, beda. Piye mas karo tempe desa. Yo aja ngono ta, mau jadi tak yo. Ya sae, bojare koyo ditata koyo rumangsa basa. Nggih, Pak Mandal. Nggih. Siarne to langit mendung. Siarne Mas. Baik, tentunya masih bersama dengan Primo Lover di sini. Yuk langsung saja kita panggilkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Alah. MC juga artis yang satu ini mempunyai keistimewaan yang sangat luar biasa, yang mempunyai wajah kotak. Apa ada wajah kotak itu? Ada siapa dia? Ada Santi untuk Anda dengan judulnya Karek Dene. Aku murah penyanyi apa? Langit mendung. Langit mendung. Kuto ngawi. Langit mendung. Kuto ngawi. Oh iya. Piye mas? Judulnya piye? Langit mendung kutha ngawi. Pinter. IQ-ne apik berarti Mas ya. Yo ra ngono Mas, lek mung sama dadak tekok lho ya. Endi cedak. Yuk, bersama. Hai. Trimo Lover. Oh. Dalam pun enten digantol srimane loper-loper ya wis dilaki. Lah sayoke mesti marai laris niku loper. Mboten nggih, mboten apa-apa. Loper ndak. Maksudnya nak pas dasar gerpan. Jenengan itu jangan gondang Cak Yudo. Napa nggih? Jeneng itu ku omah nek Hong Kong kene lho, pirang-pirang krunas. Pae yo Hong Kong. Pae mari duwe men Mas. Tidak cocok kau. Jalur diterin yang Hong Kong itu. Buat sekali-kali. Kalau jenengan masuk ke Hong Kong jangan kodam. Melok Mas Rudi Gareng, Mas Minto. Minto mana penguasa negeri? Minto. Minto Darsono. Oh Minto Darsono. Kau lupa banget. Minto Darsono loh. Wadah nih loh. Ayo mulai nakal. Darmono. Tak baik, mas. Enggak, lu ngeteh, mas. Ini mas, langit mendung, mas. Waduh, ini mas lari, ya.